Rahayu, rahayu, rahayu. Sedulur pitutur Jawi, kula ngaturaken wilujeng warsa enggal kagem panjenengan sedaya. Mugia kanthi palilaing Gusti kang amurga jagat, lumantar dumuginipun warsa enggal menika, kita sami kanugrahan gesang ingkang langkung sae, sedaya panyuwunan pinuju sedya, budi pekerti pinuji rahayu, kalis ing rupito, nir ing sang mikolo. Wilujeng warsa enggal nggih.